kesayangan kaya ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandang rindu wes tak blokir neng ngendi aku goleki tali kotang aku ra ngemis ning atiku miris rasane apa wis ana kantine mongko aku isih sayang tresnoku ora bakal ilang mesti jodoh ora bakal kurang dalam ya yo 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 lo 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 coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat yo yo iki piye sinden jatilan yuk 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 cucak rawa sing dawa buntute sing akeh ngulune yen digoyang aduh penake ku coba melempar manggis ku lempar mangga ku dapat ku coba melamar gadis ku lamar janda ku dapat janda semakin di depan yuk yo ya yeay